kancane kari siji lho. Udah tinggal aja, gonceng ayo. Kon balik rung gak, Sam? Setat ke kono. Sam, hei! Sam. Kok ini siji, deg-deg-deg-deg munggah. Loro ora kuat iku sepeda. Siji, deg-deg-deg-deg munggah. Aja. Puteran kono. Wes walikin. Iso sam tambah ewo iku. Hey, Sam, woi, rubono ngiri, celo, ngiri. Hey, rubono ngiri, buntute seretan, ndase kek lor. Yo, eman. Rubono ngiri. Rubono ngiri bunt. Ah. Wes nang lungo. Buntute sereten. Iya, dibalik maneh ndase kayak nisor. Wah, piye perasaanmu nak? Nah, rontong tong tong. Ah, ndase diseret ngulon. Pul. Diwangi to, Pul. Rontong tong tong tong. Melorote lho, Pul. Nah, ngono. Terus. Ah. Nah. Iku jenenge pertolongan, Pak. Pertolongan pertama dalam musibah. Nah, ge siji sa malon-malon deg-deg-deg-deg-deg-deg menae. Keloro cekuan ngono sepedae kok.
santai siji, duk. Di bler-bler sih Sam, soalnya keadaannya cekuen. Menikmati kono. Terima kasih.